Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi Mas Bre. Selamat pagi. Mancing mujair lagi di daerah Kedung Pandan, Jabon, Sidoarjo. Beberapa hari yang lalu kita juga ke sini. Hasilnya lumayan bagus. Hari ini kita mancing bareng rekan-rekan, kurang lebih 3 orang, 4 orang sama saya. Kita sarapan dulu sebelum mancing. Semoga hari ini banyak tarikan mujair, banyak rezekinya. Trek. Wah, mantap. Perdana bolos, trek perdana. Sip. Perdana. Budal nang nenek pon. Trek. Trek bolos. Oh, apik rek. Cak Aryono sama Cak Munir. Iwak jalan sak mateng, langsung mateng. Iwak iki ya kon. Betul gak rek? Kerja ngene tok mah nek omah dadi tuwek ya. Ini ya apa iki carane? Gawe kon niku sing ngelek ambek anu akeh ya oleh akeh nang. Ana riale yo. Tenang. Orang dia suarane enak ya. Nyantol iki. Barane kok Waduh. Sompol tapi ron. Nyangkut. Sing subscribe iku pengikute iku 300. Tengah. Awas ana taline lho ya. Antara kayu karo kayu kadang ana taline iki. Nyantol kok. Iki sale sing senior iki diwuruki aku. Aku kok winginane tak pikir gak ana taline sing iki ya. Tak ungkang mlebu rono. Balik oleh, tapi gak nyantol. Moro terakhir nyantol, tak tarik pedotan ini, rangkaiane. Hah? Intiran. Haryono asline. Aku belajar teko Haryono tok wis. Ah, durung oleh, aku wis oleh. Ini sering akeh ketok-ketok iki lho. Iki apa? Bandeng urang. Wong aku sing winginane akeh gondol dul-dul tapi ditarik kowe gak ono enteng lho. Heeh. Mlaku tok ngene. Kamu gak ono ta? Gak. Langsung rene ta? Rene, engko lak wonge rene. Iku tambake iki. Lore barang. Iki jare akeh, cuman gak ketok, jero paling iku. Nek njogo to. Njogo. Iya. Njogo. Tapi tahun ono kene. Heeh. Kayak kadar biyen. Loro iki anake sing yo. Trek bolo, Cak Har, gaiwa Cak Har. Set. Masalah ngono.
Apa itu? Ayo apa jenis cuk? Oh. Digolong ambek tangan kan, Bu. Ya kapan Oh, jadi? iya karo iku, Abang. Kayak ono trek bola. Wah. Wah. Kene, Bang, mumpung saya adem, Bang. Trek bola. Wush, yut, yut. Ayo, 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 ayo. Wush, wush, trek bola. Wush. Mantap. Yo, yo. Trek. Wush, wush. Yut, yut, ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Mantap. Strike lagi. Strike lagi, Bang. Strike bola. Apa rek, apa rek? Kudu mendayo nang omahe, Bang.
Yo, yo. Ayo, dari tadi nih. Dari tadi yang bolak-balik moncel. Wah, kena dari tadi. Gila, Bang. Dari tadi bolak-balik moncel. Wow. Set. Cek lumayan. Iya, Red. Set. Set. Bola. Paut. Kalau wadah Yen kene masih gak ada wadah lho, nyantol. Dah. Pegel rek mau gak mudun rek. Bisik, ngombe bisik. Bisik rek. Sewu. Ngombe Bang. Iku ketok-ketok tunggang tengah ya lho. Wow. Olah-oleh kok. Oleh rek, Bang Munir. Mulai tanir. Wah, Munir Telepon. jangan boleh. Boleh lah. Jangan boleh. Jangan boleh Munir. Boleh ini. wow. Model rentengan ya. Rentengan. Cuk nggak keramba bodoh dari ini. Model rentengan ya. Model rentengan, Pak. Oleh wira rek 10 rek. Kuat ta iku, Bang? Coba beli ta iku, Bang? Enggak. Double. Double straight. Sud. Wah, mantap. Iki sing garakne YouTube ning tenar ya. Loro-loro. Ada wong takon kan di Mas. Di mana Cak Aryono? Bang Munir? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sip. Mancing mode ngiup. Munir oleh Wow. dikepas-kepasno koyo ana taeke ngono kebas-kebas ngono. Dadi tak dikebasno tok ngono. Oleh Munir. Kaya ane cilik ta. Wush. Wis jadi kencang kemenit cilik taek raimu. Aku gak oleh kono lae. Oleh ditolak jare Pak Pon mang. Gak oleh dibuang. Oleh dibuang.
Kon eling sing gene raci yo. Sapari ngomong ngono. melas. Kok enggak iki anjing, aku enggak keramban. Yo wis, Asline sing gare olehan ya rantengan ngono iku. cek ketok motor. Iya. Tapi ya saat enggak berhenti. Iki cacing kumpul ya? Heeh. Barang wis. Ngono gak enak aku. Soalnya aku cacing oleh sampai gak oleh iki omong. Iku lho olehan, ukur sepeda lho olehan. Saya pula nih. Kita bawa Iku lho. Kok langsung ngomong males njupuk ngono wae. Sini ero aku. Variane ngono, Bang. aja wis gak oleh ya niku ini terus tak boleh. Untung jalan. Melayu rene wek mancing narasi hancur nih. Oleh iki. Wow. Trek bolong, merot. Double strike, Bang. Wayai. Wah. Alhamdulillah. Wuhu. Amin. Kanggo kerekan ta? Nggowo kan. Ini rangkaian apa nih? Aku mangi ku ya tak pikir gak nggo rangkaian. Ngen kene mari sarapan ngrewangke dhisik aku. Tibano wis mancing rada suwe. Baru ketok lek ana rangkaian. Nggowo. Baru rangkaian apik, Bang. Ro. Apik rangkaian ya, olehan. Iya. Ih, ana terek. Mar, yo diparani. Cair nih Bang, oleh wedhus engko mlebu penjara. Aku wingi mari bedhoke gak kuat. Wah mundur. Balik ya. Jam 2 balik. Ini panas ya. Heeh. Ini tak dibae. Ha iya ngono tok tibakane. Oh. Kang Munir lho lumayan iki. Pokoke gale nolak cepet. Heeh lho, berot. Mancing modern niup. Kok gak seneng ngono. Gak oleh. Lah iya. Oleh gak seneng. Dongaren sih yoan gak olehan niku. Makane aja mbok keramba kon. Asal Oh, misal. Iya. Trek. Double strike, Bang. Ya, Mas. Oh, Wireng, Mas. wireng kaya Haryono. Nah. Ndak kota. Wow, mantap. Wow. Mantap dikurin. Berarti sing nisor mang Munir mulai ngene. Don ora gak percaya dulure. Wah, kuwi ngono siji. Wis takokno koncoku kaya rene. Kaya gak percaya nir yang ngene menir ya, olehmu dhewe nir ya. Enak ngono lho. Iya, padahal kene tak. Ngomong dhewe ngono. Jadi kene masih ada video. iya, double strike. Wow. Dua. Double strike. Masih besar satu adiknya. Ganti rek. Tak delek endi, Mang? Oh iku. Wah, oleh, Pak. Ayo. Double strike.
mancing model ngiu. Alhamdulillah rada mendung. Model senyap. Model senyap. Wow. Hitam celeng Mas. Oh. Kana kaya etok har. Lho. Ana taline. Wah. Strek. Oh, mendung. Dari ono lho masih wong bodoh iso. Ha iya. Kene termasuk akeh kene. Heeh. Kasean. Oh. Udah ngoleh. Urung oleh. Urung. Munir sama bapak saya pun desas-desas. Transfer dari Keramba ke Kresek. Caryono Jauh nih. pulang duluan. Alhamdulillah rezeki hari ini lumayan. Jangan lupa support channel ini dengan like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih sudah nonton. Sampai jumpa di trip mancing selanjutnya.